wedok sing suwe ora ketemu Induk Niken Salindri sebabe apa marga nuwun sewu yo ora usah dadak tutup-tutupan gengsi-gengsinan ego-egonan mongko aku yo laget bengi iki ing atase ditanggap karo piyayi ket sore mau urung petuk karo sing di omah nembe ning panggung ki mau aku lagi tepung lawan panjenengane Bapak Suhadi saha Ibu Atik Rosliani SPD. Dadi sadurunge ora tepung ora kenal tur dasare ketemu ya laget penyerahan wayang iki mau. Pancen bener kok no. Dadi awake dhewe bengi iki kuwi asline melu manajemene anak wedok Niken Salindri. Oh, ngono ya. Dadi ora usah dadak. Oh, tenang. Monggo Niken Salindri iki apa jenenge iki wis ngerti dhewe to no. Nek jenenge wis nebeki jagat. Oh, ngono karo dalang sapa-sapa wae tenang kabeh paribasane. Oh, ngono. Nah, kapelujan panjenengane Pak Suhadi saha Ibu Atik kuwi fanatik menang anak wedok sing Niken Salindri. Oh, ngono. Pak Niken pokoke kula nanggap jenengan dalange anjing jenengan paringi sapa-sapa gelem. Oh, heeh. Lah kebetulan anak wedok kuwi nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono ya. Bakasan aku dibel karo ibune Niken. Oh, Mbak Wiwin, heeh. Pak, napa saged tanggal 12 Juni
wayangan wonten ing Laladan Babakan Kecamatan Mangkur Kabupaten Ngawi. Wis saged Mbak niki si kosong. Oh, ngono. Pinten Pak? Dadi aku ki nyang-nyangan regoe karo Pak orang karo Pak Suhadi lho. Oh, ngono. Ya karo mboke niket kuwi. Oh ya, apa to Mbak? Mriku entene pinten? Oh iya. Nyatane alhamdulillah no bengi iki iso kasembatan iso kelakon. Oh, ngono awake dhewe ndereke anak wedok. Oh, mongko pemarep golek dalang sing nom-nom, sing cakrak-cakrak, sing ganteng-ganteng ya akeh. Napa kok golek dalang kok wis tuwek? Oh, ngono. Ya ben-bene ana hubungane bapak karo anak kuwi mau mergo Niken Salindri iki ket cilik biyen ket SD wis kulino sepanggung kelawan awake dhewe. Lah iya matur Mbah Nuwun. Anak wedok matur Mbah Nuwun menjane Pak Suhadi. Ya, so Ibu Atik terus liyani. Oh, heeh, asma Kinarya Japa Pak Suhadi. Heeh. Ngono ya ya. Heeh. Nadyan kelaku nembe sak kelibatan pinanggih ketemu lawan dene Pak Suhadi nitik saka jenenge wis terbukti lho. Oh, Suhadi. Su iki tegese sugiye ora dienggo dhewe ning sugiye kanggo masyarakat terbukti pada malam hari ini gelar wayang kulit dalang Anom Dwi Jokangko dan Niken Salindri iso ngrawuhne warga masyarakat ana ing babatan mula tepuk tangan buat Pak Suhadi sak keluarga. Kaya ngono ya ya. Heeh. Sugi tegese sugi ora dienggo dhewe, ora dienggo dhewe. Dienggo nyenengke kelawan tangga teparo, dienggo nyenengke kelawan para kabeh pendemen budaya. Dasare duwe gawe unduh manten telung bengi tontonan ramandeg. Oh, ngono. Heeh. Bengi kae campur sari. Oh, heeh. Mau bengi ya campur sari, bengi iki minangka puncak acara wayangan. Oh, heeh. Selain gawe senenge wong liya utawa dana rasa, lan kabeh para warga masyarakat juga berbagi rezeki. Oh, ngono. Heeh. Aku mau ketemu karo panitia Pak Kangko saestu Pak niki wah sing dodol niku kuwatah. Lah iki berarti menjane Pak Suhadi juga menghidupkan UMKM. Nyatane sing dodol ya pirang-pirang tur racake ya kerejeken kabeh. Oh, ngono ya iya.